mbok nang gara sepakem tangguh iki lho. Karo dulur dhewe kok ngono lho, Mas. Kok tak ijore. Ora kok masalah iku. Masalahe sempak sembung iku. Winginane wis tangguh ngono. Lek aku ndek wingi iku ngentut, lek telake metu sithik. Bukane kok ora entuk nggul lah wong ya ambune harum. Cangkeme. Ngono ku arek kendolot. Ya Allah Gusti Mas. Iku kaya kokokan nemen. Aku nyesel kok ndek kembaran. Ndek Mas ngarang ndek utek. Salam dhewe ya, ora gelem kondo. Mana kondo dak tak wis ngesek. Nek ora ono wis ngesek dak ya ngundu-ngundu sak kono. Ya manuk om ya paling ya cilik. Kesel aku di Mas kaya kowe. Nek Mas sing pinter ngono lah ya. Doi lah iku mangane. Telek. Tekan manuk-manuk bareng. Manukku cilik iki lah ya. Ancen ya cilik. Tapi aku harus belajar dari hal kecil, Mas. Kena kudu ngerti masak doi, Mas. Kita harus belajar dari hal kecil. Lalu kita mengembangkan manuk kita menjadi besar. Gimana caranya mengembangkan manuk kita agar lebih besar? Ya, gak ngerti, Mas. Cilik daya lah wong ya jomblo apa ndape mbok apa lek. Jomblo ku ya wis manuk-manukan cilik gede ku padha ae ora tau kanggo berhubung rayap lah. Ya, Mas. Aku itu kan dari kecewa lho. Wong tuane wis setuju sisan. Arek-arek apa sih? Karo siji bloko ora setuju. Ya apik ah nek ngono. Sopo mas ora setuju wani-wani ini? Ya lo tak mbret tapi ora setuju. Ya, ora setuju wong siji tok. Bojone blok ora setuju. Nek wedok tak tembak. Enak kok waras ku biasa.